nggih Rama. Putuku nggih Mak Dik. Menika ta wujuding dalem Madukara yaening Semar Buja Gati Nayantaka Semar Sempeteng Marapadang samaring samar sampun kanggenan ala-ala Semarya Dewa ngajanta dewa ing kamanungsan Nayantaka Naya Wulataka mati tejaning Semar den dulu pucet kaya tejane wong mati ya wong Semar mangerteni dununging urip sakjroning pati pati sakjroning urip Juluk Badranala Badra mendung nala rembulan kaya rembulan kailing-ilingan mendung dap ketingal dap ora ketingal Semar mangerteni dununging ana ora ana ning nyatane ana yen Bagong begong gedhe rupane gemblegek swarane juluk mangun adiwangsa mangun sanak adiwujud wangsa bagus ala rupane ning bagus kelakuane ora nate goro marang bendarane yen besut bebet sut maksude maring ala lipur marang bendarane kang nyandang Sunggawa titihan lampahipun Semar Bagong napa dening besut maring bebungah marang ngarsaning bendarane Sang Permadi Janaka
ayong lale Bagong Jo mangke Rama apa mo ae ana daramu nderekno daramu ing Madukara kene lho nderekno Ndara Janaka Ndara Janaka iki kate duwe gawe mo ya nak putrine Ndara Ayuni Dewi Janakawati ana sing arani ndaramu Ayu Janakawati akeh kang padha ngersakake ningkinen manten sing endi kang ditampa durung ngerti Gong iya mo rekne kaya mengkono Ndara Janaka iki apa tak takoni ora kersa anggoning paring dawuh Sut ayo nak wayahmu nggih Makde Bapak Bagong emit nggih Pak iya Le Bapak Bagong ana mburi Sut ana ngarep emit Pak Makde sakderenge monggo nyempal saking kandha lakon sawetawis mangke gandeng paring lelipur marang ngarsaning Ndara Permade lan uga paring lelipur marang para kadang pandemen ringgit purwa ing dalu punika iya Le ngono besut ngaturna apa ngaturna apa nak sakderenge monggo ngaturaking gunging panuwun muji syukur sanget ngarsanipun Allah Ta'ala dening menapa besut sak rombongan dalu menika saged minangkani pamundhutipun ingkang kagungan kersa bapa legemin sakeluarga kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa amin ya rabbal alamin kaping kalih ngaturake gunging panuwun marang ngarsanipun bapa legimin lan ibu Mursianah ana sumur wilut ngriki Pak ya matur nuwun ngarsaning Mbah Idrai Mbah Glenter ingkang kersa sesambungan kali besut kang saking Watu Golong mrika iya Le ana Pak Dimu Glenter ana Pak Dimu Drai kajate Bapak Legimin lan Ibu Mursianah mundhut mantu Pak Adik Erviana Arta Lestari kadhaupake marang putra Muhammad Irfan Maulana mugi kemawon jejedohan kinen manten menika dadosa jejedohan nganti kaki-kaki ninen-ninen ngantos sepuh dados keluarga kang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin lan bapa legimin Ibu Mursianah saderengipun kagungan kersa ngantos benjang inggih semanten ugi tansah pinaringana umur kang barokah rejeki kang barokah amin amin ya rabbal alamin krungu kabar Pak Legimin jari mari dawah Le nggih Pak bapake Legimin mantun dawah ngantos engkele abuh anggenipun melampah nggih tasik dibantu kali egrang ya muga ayo didongakno Bapa Legiman enggal-enggal dangan Bapa Legiman enggal saras Le amin amin ya rabbal alamin Pak Sut dalem Pak jare awakmu mangsak rombongan gak ana alangan apa-apa nggih muji syukur sembarang itu disyukuri ae lho Pak samu barang disyukuri mus para kadang ora ana alangan apa-apa masih aku bindeng-bindeng titik ya sik tak lakonane Pak iya sababe apa telung dina kepungkur nyandang gerah ngreges iya awakmu gak tau turu omah iku apa sih
Umprai tanggapan itu turut latar ae ngono. Ah iya Pak. Jene panggonane sesrawungan para kadang. Omahe ora nate sepi. Ana kadang-kadang padha kulumpuk, padha kumpul. Iya. Ayo kono denaturna panyu ning para kadang. Sugeng injing Mas, kula nyuwun lelagon kangen ing ati sing nyuwanten Mbak Dian saking Mas Pawi Babatan Wiyung Surabaya. Nggih. Matur nuwun, niki Mas Pawi Babatan nyuwun swantenipun Mbak Dian. Pak Didik Surabaya nyuwun gending selendang sutra kuning mandap palaran. Pak Sukirman Babatan Wiyung gendinge sarampat 88 ingkang manten biknah kali Budi STK. Lajeng Pak Taukid Banjaran nggih nyuwun podang kuning. Nggih. Pamunduting para kadang mangke dipun winangkani setunggal mboga setunggal. Kala wau ugi wonten panyuwunan saking Bapa Rusmin, saking Bapak Wito Gedhek kala wau nyuwun lelagon inggih menika selendang kok kembang kopi nggih. Kembang kopi. Ya kono diwinangkani. Gak iso maca Pak, HP ku ngebleng hari ini. HP ini peteng. Iya. Ya kono diaturna dhisik tumrap para kadang. Dipun paringi sholawat badar nggih kenging. Sesarengan nggih, jumeneng nggih. Monggo sholawatan rumiyin mawon. Antum slamet. Dedonga marang ngarsaning Allah Ta'ala diparingi sholawat. Ibu Waranggana jumeneng sedaya. Ibu Waranggana kali Mas Waranggana kula aturi jumeneng. Kula aturi jumeneng mangke diparingi sholawat. Mas-mas musik sampun siap nggih? Nah, nggih matur nuwun. Monggo Mbak, jumeneng Mbak. Lah. Sholawat. Sholawat badar. Nah, iki ana Mbak menjulang tinggi ya. Monggo selawat dados nggih matur nembah nuwun kala wau panyuning Gusman Slempit lan ugi tumrap para kadang diparingi wujuding sholawat. Ya nak ing kono aja nganti gawe kuciwa dulur-dulur kang sampun minangkani nggih ngrenggani nderek wonten dalu menika. Ya nak. Nah, kula suwun lelagon kangen ing ati saking Bapak Pawi Babatan Surabaya. Kala mau nyuwun santene Mbak Dian. Monggo Mbak Dian kula aturi jumeneng kangen ing ati. Kok kula riyen lho Lang. Jenengan riyen nggih kali sinten? Monggo sak kersa. Nggih. Enak kalih kanca. Kali sinten? Bro kersa.
Nggih sampean milih pun sampean milih. Wis ijen ae. Bapak Sai seruning kalian apa wau? Sekar Taji nggih. Nggih, monggo. Kangen ning ati. Kangen ning ati nggih leres. Nggih. Piyambak nggih kendel nggih. Nggih, kendel. Wah nggih. Monggo. Mbak Dian. Lah, amin. Nggih, matur nuwun. Nggih. Matur nuwun Pak Pawi. Ah, nggih leres. Mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Putra laras. Wis dadi anteping ati kapan mung bakal tak ngene aku wis kebecat tresno yang sliramu sing katon Nggih matur nembah nuwun. Anik wau panyuwunan saking Bapak Pawi. Spesial kagem Mbak Dian. Ya. Gak tahu jangkep tapi kok. Napa nih? Gilir gumanti. Hafalane. Niki panyuwun saking Kang Kagungan Kersa Bapa Legimin sekeluarga. Bapak Sai nyuwun sriuning kalih Sekar Taji. Monggo klaturi jumeneng Mbak apa Mas iki. Monggo Mbak, klaturi jumeneng kali Mbak Aga nggih monggo. Tunggal sriuning Sekar Taji kali Mbak Afi. Sinten sing nyuwun niku wau? Ing keluarga saking Ingkang Kagungan Kersa Bapa Legimin. Nggih. Pundi Bapak Legimin? Pun tilem. Nyetrone dereng, Pak. Napane su dereng? Sangune. Ha niki sangune iki kula niki. Oh ning kono. Aduh, lebokne, Pak. Amit. Matur sembah nuwun.
Sugeng dalu Mbak Afi. Nggih, sugeng Mbak, dalu. nggih. Sugeng Sehat. pinanggihan malih. Alhamdulillah nggih sehat nggih. Alhamdulillah, nggih. Jenengan iki kok saya dangu kula tinggal kok saya dhuwur. Nggih saya semok. Mese cocok. Mese cocok. Nggih. Dimes kali napa? Jenengan ngoten. Walah kok mosok ngemis pisan wis kaya ngono iku lho. Ngalah. Dalange mandi kok. Nek perkara mandine aja ditakokno ta lah. Nggih. Wetenge ana apane ning? Niki Nggih. ya konjenengan. Oh ya. Buah hati kita. Nggih. Ya. Lumayan iki meneh nek 3 tahun tak dol. Loto 250. Didol rega pira? 250. Mangga. Nggih. Tugluk ketat unding tang Putra laras.
nembah nuwun. Jane sok-sok iku ya keserimpet iku ya wis jamak lumrah. Iya jamak lumrah. Kula nyuwun swantene mbak-mbak bocil. Mbak Anggun nggih kali Mbak sinten Agnes. Nggih monggo jumeneng kocone didekek dhisik. Bahaya dah. Mbak Heri lah Mbak Heri. Terus si bocil. Mbak Heri niku adik kula. Sinten? Adik kula. Oh adik sampean. Nggih. Nggih. Jenengan nyekar napa? Niku kali welasku. Kali welasku. Nggih. Nggih. Diparingi kali welasku. Diwelasi napa nih? Duit mawon. Duit. Nggih. Wis ngerti. Wis ngerti duit dibayar. Kayak itu Mas napa sih? Mas pernah jajan. Oh, be skincare. Nggih, mboten napa-napa. Apa? Jawabannya arek loro gak tau padha kok. Monggo, tatos Mas. Monggo Mas. Monggo. Rada menjar ya, aja nglumpuk lah, rada menjar lah. Cek ketok ayune. Anggun. Sing kulon tibake arene. Ya Rifki girap-girap niku. Kula nyuwun Mbak Eni kali direncangi Mbak Dian kala wau wonten panyuwunan inggih menika kembang kopi kali serampat kalau wau ingkang nyuwun Bapak Sikan Sumur Wilut nyuwun gending serampat kali Cak Wito ngedek nyuwun kembang kopi. Monggo latri jumeneng tanduk nggih Mbak. Lemuh lincah sing kuru iwuh oleh ngadeg. Satset. Nggih. Asam aurate kumat. Asam aurat. Monggo Mas. Sing gelek mangan kacang salah. Serimpit.
bingung. Kangge matur nembah nuwun. Kala wau Bapak Rusmin tasik wonten nggih? Nah, monggo. Pak Rusmin kala wau nyuwun rondo kempling. Rondo kempling nyuwanten kalih nak Lawan rondo kandu dosanya penting Ning semorang mas tuku gelang apa anting-anting jok sumalang senadyan rondo dijamin kempling matur suwun. pripun? Bajing lontar sinten sing bajing niki? Niki adik niki no. Ah, sing nyuwanten Ingkang nyuwanten Afi. Budhe nggih. Monggo sak kersa. Budhe ngene kompon ketinggal 100.000 nih kula niki mboten saged ngomong nih. Monggo pelaturi bajing loncat. Mbak Anggun, Mbak Kenes, pelaturi jumeneng. Nah. Nek mriku kurang luas setunggal ngene mriku, setunggal ngene samping kula. Budhe kang nyuwanten kali lenggah. Monggo nak toha pelaturi pindah mriki nak. Wong aku sapa lambek. Kene tak sunggi ya kena. Lah. Mangga. Wis ora usah dibenakno gak apa-apa. Nggih, monggo bajing loncat. Wong jenenge bajing loncat iki ya kedanan. Jenenge gak kesembar gak mbok gerangane.
matur nembah nuwun. Gilir gemanti. Kripik gedang godhong telo. Panjenenganipun Pak Didi, panjenenganipun Pak Taukit kala wau. Pak Sukirman. Nggih, 88 nggih. Monggo kula jumeneng budhe kalih Bebek diparingi spot. Sekarsari. Monggo spotnya Mas. Sing enak tut. Serebokne. Petra, werane Juria. Monggo Pak Sukirman nggih. 88. 88 kali Pak Didi. Pak Didi selendang sutra kuning, Pak Taukit podang kuning. Nggih. Pundi podang kuning rumiyin? Podang kuning, selendang sutra kuning, 88. Jula-juli Surabaya amit kersane mboten supi Budhe? Nggih, niki lho sere, Bet. Niki saking Pak Sakri Jula-juli. Niki saking Kagungan Kersa nyuwun selawat tombo ati mangke terakhir. Nggih, matur suwun. Nggih, podang kuning. Ora krasan keluyuran andoleki sing tak sayang bobong mitrangon konggoleki ora krasa mas esuk awan nganti bengi
Kanten Pak Didi. Sutra kuning nggih. Sutra kuning nggih. Nyidam sari. Mangga nggih. Apa Mas Rama
Bola Juli Surabaya. Yen wonten lapat kawula